fi'il Isa da'i bida mulki lahi tombo iku lima sa'war maca angen sama nani kapi sholat lako iku wateng ingkang kaping zikir ingkang lamun salah siji ne Gusti ijabai. Allahumma sholli ala Muhammad. Milo nek aidhi niku pengin atine ora tayengen, atine mboten ketutup dalam melakukan ketaatan kepada Allah utawa melakoni ibadah dateng Allah Subhanahu wa taala, jangan pernah menunggu kepantasan. Dadak ngenteni pantes aku ki urung pantes jamaah ning kono, aku ki urung pantes dadi makmume kiai kae, aku ki urung pantes dadi makmume mbayai kae, aku pilih ra salat ae, pilih orang ibadah ae, aku ki cek elek, aku ki cek reget, mboten enten. Ternyata ketika kita semakin menunda-menunda seperti itu, iki tondo nek ati sik reget. Terus mari kuwi nek dhisik ngotot karo urusan dunia nek awake dhewe, iki tondo nek atine awake dhewe iki jek tertutup. Lah iki nek kok jar-jar nek atimu ra kok buka-buka dhewe, njak sampean nyambut gawe yo panggar padang-padang. Mulane kadang enten tiyang Gus kula niku jane nyambut gawe semangat. Awan isuk bengi bojo kula yo nyambut gawe, anak kula yo nyambut gawe. Tapi kok jenengan niku wae kerep ninggal-ninggal perdu-perdune Allah. Niki yo padha ae, mesti wingko yo ora bakal kasil. Enek, pomo nyaur utang yo ora lunas-lunas, pomo dodolan dilalah yo laris tapi duitnya ora cemen, cementel. Tau nglakoni ngoten niku nate to. Nah, kula dhewe nate riyen sadurunge duwe kegiatan sing rada jelas ngeten iki biyen aku yo ngono kuwi. Ning sawah. Terus kadang ngono wis sampe ngasare bablas, magribe bablas. Lek ngono wis ora mulih-mulih. Wis pokoke bablas kabeh tak tinggali ngoten niku. Panen ngono yo ketoke akeh, tomat yo akeh, ning barung ijone HP lho kangelan kok enek dilalah. Wis enek ae, ternyata nopo barung malah tukaran karo kancane ae dhewe nyambut gawe tukarane. Lah wong ini atine petengan gampang gelut. Ngene mboten? Titik-titik emosi, gampang salah pompo. Lah niku. Milo, ternyata kuncine buka hati niku wau. Sejenak monggo kita tinggalkan kesibukan-kesibukan duniawi ini ae dhewe. Mari kuwi semangat nglakoni urusan-urusane ae dhewe sing hubungane karo Gusti Allah. Milo, Syekh Imam Abu Rabi dawaken siru ilallah urjan wa makasiro. Berjalanlah, berlalilah kepada Allah walaupun dalam keadaan pincang dan tertatih-tatih. Artinya orang usah ngenteni dadak penak toto mboten usah.